kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Kebo. Nggih, Mang. Iki kan ben ketok salaman. Ya, Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan iki Gus 3 dina Gus. Disaki. Bocah iki Golek ceblok guling Gus bocahno Gus. Lah ngene. Lakone gawe nen. Nah. ya iki ora saben wong lho. Tapi ngastomik tak bagus. Ngastomik. Wong kae lho kok iki apa to kok ya. Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Wong kula Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak, lu saku. prasawa suwe-suwe kaya Pak Bak. Lah cak Kentekan napas. Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Oh, rencane jenengan kok? Lho iya. Kok mboten direncangi saniki? Lah ya kudu andum basuki kono sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngondi nungo saling ngoten. melengkapi, sitok ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, Mbok tekan kene jam pira ngoten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis teko kene ngoten mawon. awakmu rene mu merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula nyetetep enten wingi sinden. dilus kok ora kenek lho. Masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megang kowe ta? Jan ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Wes aku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Ya kuwi tekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lah kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pager gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Raya arep dirayah wong iku tibake sampean to. Nggih. Dadi raya-rayane Nggih. ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong ngono. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya nek Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokke iki lek wonge gudi dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Nggih. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, Mergo dadi ditekke selo-selaning selo, ngene Nggih. selo ditokne. Ngono. ditokne. Ditokne lek Yen wis wis selo. selo, yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh ku duwe nek selone. Oh, nggih. Rumahku Nggih. pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok ora ngerti pok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi, mboten Sidomulya kok tanggamu ki Oh, lho. Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku Heeh. mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh liwat brobos kaya tikus brobos Enten mriku wau. Nggih. Wong ade ntrudus kaya Nek rutus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Ki Narya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Wah, lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki. Wah, masak. Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek Tok ganjel tok. oh ganjel. Lah iya kuwi lek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Wah, Wonge piye wis kek ngono. oh siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Nggih. Blitar ki wah, ngono langsung ilang ndase. Pasar.
Dadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres Lho, menika tulisane lho, nggih. Ude Jaya Mulya. Pundi? Lah kuwi lha nek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi Ya to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat ta kowe mau. Kuwi lho Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak. Enek. Den, enek ora Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane di templekne ning truk lho, templekne ning gandengan wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning Kuwi ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku niku. iki cara omahe Blitar lho bendina tak jak dolan kowe bendina. Angger nguyu ngene sendur tak saki. Ngeng ning mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Kula niku menungso senes pentol rek. Ke terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Bagus. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe Kalbu. kalbu. Hmm. Pak Sunardi Pak artine Sunardi. apa? Asma kinarya japa. Japa. Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su mau ora ngomong sik to Pak. Banyak nang kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah yo WAC to. Kowe iki wong manjing ajur-ajer lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajer. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga ya Amor. penonton ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor Amor sing sendiri. ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi Kendange. ndi sing ngendang kaya. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung Ndi bedake uceke iki. ndi slenteme Heeh. ngoten to. Terus Amor- amor wedhus ngoten to niku. Eh? Ndi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Eh, Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Sumeh piyayinipun. Tegese dalam kata lain blater. Blater, grapya, Semana, Hmm, Temulung. ngaten. Nar. Kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetap bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah, lokak malah saya kebak. kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis Wayangan. contone wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Terus sing terakhir alhamdulillah. di walang kadi kok beluk Dem. Nah, di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Japa. Jaya Mulya. Japa. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Nggih. Didongake ta Nggih. bagus. Nggih, Pundi nderek. Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora tambah. bengi kita kok ya. Lajeng
tanggal 24 ya si ana wayangan. Oh, Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Pakde Semoyo. Gareng. Semarang. Pakde Gareng Sumarbagyo. Heeh, Mas Wah. Sumarbagyo. Untung aku ora digandenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah nyapa? Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki Napa? ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik. Buyo wis padha teleke lho. Lah cetok. Dalem rada mati ta bagus kowe aja niki- mepet aku padha lanang. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Iya. Nardi gelar hajat. Heeh. Mugi tansah pikantuk karahayan kalujengan, tinebena panggoda pangrencana, Amin. celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem-ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma Amin. Amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanje. Dadi penjane menika piantun budaya kok ya. Nggih. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepingin ya kuwi pesinden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wonge iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan ki. Wong mangan lho, iki mangan lek ora 3 piring moh dek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Atik. Apa iki? Atik, Mumpung ra dalu bener. menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngene lho, penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Nggih, Ternyata katakan. wong Mboto Sidomulyo isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, anu sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Eka kalih Mbak Kris. Nah, Ingkang aneh. putih piyayunipun. Lah kowe titan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing lencem ngoten lho. Oh. None, ya. Bayah Pak. Nyang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Lah, Wong kula- lanang ki anu le, ala tur menang. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jare masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa ki Lah. bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Kang Jajal. dalu Mbak Eka. Kenalan. Nggih. Kenalan kok aja ndingku to le, ndanget to lah. Ndingku piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngeten lho. Oh, lah kowe wis ndangak to? Empun lho. Kowe lah wong ndingku karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Lho Mas. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Kula saking Blitar. Memang Saking nggak kesel, Blitar. ya? Anu tolong Kris Napa? teketno pisan Kris Nggih. Mas aku. Mas, Pra bisa. Mas aku yo kenalan Oke, yo Mas. yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngenten. Nggih. Tapi Ngapunten lho, Pak. Eh? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh Lah, iya. dadak ning kene. Lah akhire teles lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis mboten. pesan. Damel pempes ya. Pun, Pun. damel pepes.
Pun beto, Mbak. Oh, pun didamel. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. njajal kaya ngapa uncek iki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge gawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mana mboten ayo Bu di. Saged santai mawon lho. Iki wong loro nek ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji blenger kok. Loh, Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula tak saged. jukne. betodok nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane layune ngoten. Aku tak andhok dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan liyane. wau. Ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki ya menyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong Mas. Suarane, Bu. Pripun Mas? Iki ayu-ayu tek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action Pak. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya sing ndi kok gandrung sing ndi. Siji ngono Cetok lho. sampean urung didekne, sampean dekne kan Mas. Sampeyan Tekno dekne to sayang. kuwi wong lanang. Walik, Mbak. Walik. Nyapa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah kene gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora Lah kok malah apa-apa. dingenek-ngeneke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipiti ngono lho. pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Rasaku. Dipit-pitke ya. Ora apa-apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Ngomongno Kris aja oleh plin-plan kuwi. Heeh, Karo sing wong lanang iki sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tundep poin. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae Apa sebabnya kok milih kuwi? gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus Bayo. Piye? Piye Mas Piye? Piye sampean? Mas Boy? Malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gurung ngelangi terus saya. Masih goleki ra temu ngono lho. Masane sampeyan ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono lho karo mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Aku. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti Sing ta arane- carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia. Ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. Sandal sandal. sing dicoki laler iki sandal rumah samu apa kaya. Oh, lho, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Geraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Ha terus. Nano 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 nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu alem Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer, mlaku. Sakitu ku. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Ada teng pasar. Lah nyampo kuwi. Betong anu wedhus. Hehehe.
ngawur. Pak, kula matakoki genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Kebo. Wes Ora, masane lho. Lah aku ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek temple Ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. ngerangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta. Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampe lanang tenan, ndang. Tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku Ndang balesen lek wani. Sik Mbak, Ndang balesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun manggo? Tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten melih nggih? Agak Jadi tangane ngobong jenengan. ya. Ya, Angkat Ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wong kowe madu prana, tak kira madu prana. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur ora. netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Lho, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Lho, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Waduh. Niki nggih rai. Ora nek nripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Ngono dadi. Oh, bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Rai Lok. Lah nggih rai lok. Ya Mbak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora cetha ya. Lek Wah. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Dhek mbayangke lek Mbayang mesem lek ku lho. mesem. mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku Bang. Bangga. ganti madhep rene. Bu lagi Kosek sedilut ya wis. Ngono. Kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Lah niku sawi lho Mas. Tapi lho selak Aku lagi pengen. dilut. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene Lah, sik. aku lek piye les? Aku lek selak pengen piye? Yo kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Masaku. Yen mati aku wis kurung Heeh. angger tresna kumba Eh, tapa Cek. Gah aku. Kowe ki seniman kon Jawa Tengah digorene. Omahmu ndi ta? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Bukan anyar. Nggih. Tanggane tanggamu ta kowe? Pripun to iki? bener. Kok tanggane tanggamu? Nggih leres. Lah iya berarti pendhe tangga berarti. Gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta?
Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye to Mas aku. Piye to Lek iki? joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang iku ki. Lah niki kan bolak-walike jaman. Oh. Zamane dan genti sing munyer sing lanang. Aja sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya Cak Bagus kok karo penonton darani kekean, munyer seser. Terus. Kekean iki gangsing. Gune sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa Mas? Kekean ki ngono kuwi anu wong Kekean iki wong pokok sing- berbabaran. Kekean Ngene. pokok sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekean nih ente kekean. Kuwi mekeh-mekeh Lah berbabar. piye? Jajal lek mau mekekeh piye jajal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora ngono lho. Mumpun iki. Ora. Coba diaturi tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Buka Siarno, cek Sampe Siarno. siarne, Mas. Enggak itu tublak tutak ben disiarne Mas Uncet. Iya, blutak tulak. Siarno lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to. Iya Nurut, kowe kan siaran apik. Rada Oh, maju. lah, sae jenengan siaran. Eh? Siaran TikTok, siaran YouTube. Jelas kaya. Kowe yo iya ngono ya. Neng jedinge siaran. Cek iki mesti neng jeding ki ya. Rajak Rana. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. Nggih, pun penake. Siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira kok bapak-bapak iki. Kuwi aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sak karepmu yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kowe nek lampune iki mesti bengi to, Le. Genahno to, genahno. Kok ngeten malah? Nesu. Mboten mosok nesu. Lho, sabar ya pisan. Ndang tuwek lho. Para tamu. Lho engko tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng gone, Le. Para penonton. Lho malah penonton dicukuluk kabeh kuwi rumah tamu lek munggah rene yogane kecek-kecekno. Piye to Ki? Ya. Sing leres pripun? Sing leres pripun? Pengen roh contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki ning kene kowe. Bekah diwales. Lah kene treyo. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatahe iki kan barang wis tak entekne tak ngitu wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe arep rencana tak wehi lulang wedhus, ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan lho, ora. Nggih. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga Ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Mbak Ika. Eka. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Luar biasa kompak tenan Lah, mbaknya ditanggap. grup ya. jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek menika Nggih. Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Dadi Oh. joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus. Dalu menika tembangin apa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Nggih. Cakra Budaya. Nggih, mboten Iki awak, ana, nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi Genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-entosi kan. Zaman sing niki. cedhek saka Karanganyar Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorarane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. sampeyan Oke, sing warga wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali Genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya. Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan Oh. dadi
iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kuwi sing dadi apa Banaspati apa sing leake aku. Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Sastra budaya. Niken rawuh sampe Nggih. aja nyatru kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Pripun? Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh, Putri dadi Kediri ya. ki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili Kilen ya kowe. Kilen-kilen. Kili-kilen. Ayo, nduk Oke. Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Sahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momo truk. Kualik, truk momo tebu. Ada Nggih, karo leres. moman karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Lha kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nah iki ora pok-pokan nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae dek. Popokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Amin. Nggih, pokoke dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat selalu. Heeh, amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu, ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Amin, amin. Mulih Ya Rabbal kaya Alamin. wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh bang, uncek. Uncek. Mboten preso uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wo. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, ngaten. Oh, ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo Nyawang sinen-sinen jelas, Heeh. nyawang yoko-yoko jelas. Kalau uncek itu mana? anu Oh. nyawang bangsa lembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak Lah mbok ya gimana duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe Tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Wow. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur carane megur nggih Mlenyok. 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 Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong ngono.
Nggih, Mas Agus Mas nggih nyawang kula. Kowe kok yo nggawe mic barang to Gus iki anu Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho. Lho. Sing pandangane ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh ngono ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Mbak. Nggih, Mas. Ini kan ben ketok Mas salaman. Salim. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa lho? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ra diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho niki kan. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi wedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya ora enek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyap Nggih saestu. iki nyap entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis Bola. bola apa to? Wong bola. Wah direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Budhe. Budhe iki buru-buru gede tegese bocahe longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. Kang. Buru-buru gede. Sing semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilikke kae kan regane larang. Oh iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ampun nami ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing Jare ini iki lho, Pak. Oh, jare to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Rumahku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumahku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken ki piye ta Ya kowe iki? iya ra oleh lho ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu niken iki to? Melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye ta kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, Ning beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe takono. 10 tambah 2. Takono ning niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, toh. lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso Sing penting beda 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane cah cilik saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean Nah. kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memory card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibaratnya memory saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Nah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk kuwi. Ken. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi, weh. Gagar otak.
Aku Celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot ya pengen dirangkul Niken ngono kuwi bejo kowe lho cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mung kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, iya. Asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lah, Pak. Wetok kabeh. Wetok kabeh. Apa ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kaya Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, lek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Selamat ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung ta sampean. Ya, Bang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-etok lho sing ambruk. Niken ki modele weh, kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. Kaya niken awanmu mengke kali nguncek to ayah utawa papa. Malah kon ran kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah domongi ae. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong enek. Kene rong kulino krungu aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujudnya. Arep wudu apa piye, Mas? Tak bacok kowe kok matamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel lho ya, Pak. Kacane kok Wastafel. Keran kok kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus? Iki mancur. Niken kaya ngundang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, cahayu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soale nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan go- siluman to, Pak. Siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawe lho. Aku ki arep buka catatan. Iki ra Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan. Anakku salah. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mataku kok Wong, Iki apa to ya? wis ora apa-apa. Lah, tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langkone. Blangkone gaenen. Nah. Ya. Kita nyimpenmu kaya kuwi ta nyimpenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocekno. Lek gocekno lek. Lek Wis ning kene ae. Mbok aku medhoke to, Ken. Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Ah. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempol.
kepala. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyuh ning geger. Tibake Kayak bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ra dong aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu nang tak geretku tak kira lek Geret lulangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Oh, tau mau jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki lho? Lah Eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi, lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mau anu ndudingi tok, tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap, nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken iki. Nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku ini kan sawan seneng lho, ini kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem ning kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe atine guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Pak, aja. Wes ning kono ae. Ya. Kowe engko lek nakal tak waplok lho, tak kaplok lho. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. Ken Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. adokes lho, Pak. Lah niken kon rang guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Kok ya tak bacok aku wedik kekrek. Tak suhu ampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah, kene, rene. Dipoto.
Kakon atinggone apa? Dipoto nggih status. Wis tak foto. Lah, Lah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, dari rumah saku. Iya. Kayak bingung nggih status iki kok. Ya Allah. Iki malah kaya film Moon King lho. seneng ya. Aku engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumanggaku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kaya jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Napa? Aku mau isuk. Heeh. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trima, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Rumah saku. Ya karo tung-tung dlang alus lho kaya karonse. Nah, tung-tung dlang tak ndanding, danding tung tak keplenyek. Tung-tung dlang, danding tung melenyek debok. Tung-tung dlang tak ndanding, tung-tung keplenyek telek. Aku temen aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sang gantenge ora umum. Ya terus kudangan karo. Ayo, Ken, terus Ken. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Adik Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Wis aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe lek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemeklen. Jaba kang masuka Tas ya, sekolah ya, sekolah. Iki kacune digawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ku gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ra enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci
bocah kok le ayu ne ra uger. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Kira iso. Pemae aku rabi ya. Sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho, kowe iki lho, lha iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo kok jenenge bojone ngono. dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh, Le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek sumuk bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Wah, Batman. Tanana ingkang rupeda Kanono ingkang ngrupeda. ngunta tresna nadyanmu srana piranti. Ken. Halo. Iki terusno ya. Terus? Aku tak pamit sik. Ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku usah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Langkone mbok tinggi to, Le. Ame digawe aja sak sire dhewe ngono. Digawe langkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Inggih. Diaturke dulur-dulur sing mbok pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing mbok pareng rawuh. Juga pepundhene awake dhewe engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al-Badrul Alaina. Alhamdulillah. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok suwun. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Uncek. Oh. Bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA nopo? WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok kon. WA iki. Lah nggih WA aku to. Masih- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti Pak? Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki di-chat karo Pak Eko, di-chat, Oh. di-chat wajahmu, di-chat. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Coba kaya ngopo? Sapuranmu Joget ana Cak Bagus. Mas papujanmu Jejantong hatiku Sambungku mongten Cetatmu ngrobit dasaremu Kalauan garapanmu Kang Mas Kang Merah
upama karo Niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lah ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken upamane. Umpamane Nggih. sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo Niken mau karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh, kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar. Kowe kon ngupen anak telu ya. Aku ya. Minda poya yen nasib urip lan nantikan Ya. Terus bisa Dalu, Pak Sunjak. Ya oke suara sapa Niken Salindri. Kantor Bos Tano Tengah Jaya Ki. Oh nggih. Bos Maris Sugiono Surabaya. Oke. Pak Inanda. Ya. Tolong. Ya Pak Komudiono. Boten kesupen abahmu sithik aman saking Purworejo. Pak Nardi. Mulya, mulya. Sambung waji dalu. Apa itu? Jan penake kaya ngene. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Minda poya Tuh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, Diaturke leres. karo Niken,
uncuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok Lajeng udah ada. lajeng pripun lho? Lah, iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho? Iki nanggapne penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papah mau ya wis dalang ket sore mau bar iki Sore. berlimbuan ya jek anune. Cek enak. Ah. Pengrawit ya wis Nabuh. nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh. Aku ya Iya. wis nyanyi sama terima main joget tok. Main joget tapi Lah nanggapne ki kowe. Lah ki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa Ora do semangat apa meneh Patrick. Nyapa lho? Ah. Patrick lembok jogeti ya ora semangat. ra Lek semangat. lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah lingguh, malah lingguh. Ya Allah. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki. Gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Lah iki apa padha ra peneran toh? Golek gonceng penak, golek gonceng apik. Komposisine iki. Apa-apa kok. Ya Allah, kae nutupi kotak ki lho, Iya nutupi kotak, percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek titik kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ora beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Bener. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe ya? ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jar kowe ngletak, kok ngletak kowe lungguh kok. Wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andal Soibul Bait penjaripun Pak Nar. Pak Nardi. Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut Ya. Anu, Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Warudoyong Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan Katresnan sejati. Katresnan sejati. Pundhatipun Pak Nardi Nggih. diaturke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papahi piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lah, Bu. Sing bener. Tresno tekaning pati, sing Nah. bener. Lah nggih jenengan aku kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mau terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mau terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut Enten ngono ae. tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Nah. Oke, ha niku manut panjenengan LDR diaturne sing langgeng dayane rasa, Mas. langgeng dayaning rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. Ladrang, Ladrang. ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Rati- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Rusa. Ya ndak. Mereka Pak Nardi, pundutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Senadyan mung suaramu ngademke ati ben ngucapke janji iba kamu namoni Allah takis
Jos. LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi uni. Tasakuran dalu mriku muga dadi tombo karena sing ndongake piyantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudaya. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi, Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih priya idaman. Oh ngaten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Jadi tembangno Warudaya ya. Waru-waru doyong doyong ning pinggir kali. Ayu moblong-moblong. Kuwi ta parikan tok ta kuwi. Saikine tambah gedhi. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Ya. Waru-waru doyong doyong ning pinggir kalen. Intan karo Ayu Mega Jember bareng deno ta? deblok saikine kok tambah lalen nandur pari neng tengah sawah mugi Joget ana panarti berkah barokah waru-waru doyong doyong mangklung ulon ayu deno deblok tinggal jagong keloni uwong ngetan bali ngulon temu ngetan dijakelon bae kowe gerakan. doyong neng pinggir kali ayo deno deblok saikine ana nganti mangan roti ante siji mugi panarti lancar rezeki Amin. waru-waru doyong doyong pinggir kalen ayo deno deblong saikine kok tambah lalen tuku piring rupane abang kesel miring yo ngadang-ngadang. Warudaya ku penyen tembang parikan kok ya. Nggih, kados kijing miring niku. Aku nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi? Ngadang-ngadang. Ngadang-ngadang. Tembange pundutanipun kanca-kanca parkir Cahayu. Napa niku? Cukup nganggo tembang ya kuwi langgam sabar. Oh, sabar niku langgam to sakniki. Langgam, garape langgam sabar. Mas kuwi langgam. Sampeyan gak ngerti to? Oh, ya cakra budaya. Iya. Apa-apa iso, sing ra iso ya mung siji tok. Apa? Kelakuan apik. Ya Allah, sampean ngelane kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Ora Bocah kuwi. ora Mas Gocek. Aku ora tau gecek coro lho. Kok gak sih? Masa tau gecek coro. Mak gecek coro niku. Tau ngono bengi iki arep gecek coro. Yo, tembange Iya. sabar buat Sabar. dulur-dulur Jaya Mulya. Ana Megang, ana Intan Budikawa, ana Cak Ucek Warudaya. Ada Kirudi. Ayo. Ayo. Cakra budaya Indonesia. Ana pundutanipun kanca-kanca parkir eta. Sabar, bagus.
Tamu iki pancen gampang nyelike. Angger sinden loro iki mriki diwehi pat. Buntute dikekne mburi iki sindene ben ketilik. Niki rombongan boten to niki. Lho, rombongan tapi kan satru. Sinden iki karo pemusik kan satru. Oh alah. Mergo pemusike kulino. Payu. Heeh. Sidene ora katut. Sinden iki apa-apa payu sinden iki. Oh. Wong lek dong wayang sepino HP payu. Lho, TV payu. Lho dodolan. Mboten.